Watuk. Aku malah wedi watuk, Pak. Sakok. Itu kau. Watuk. Bubar, pikiranku bubar iki. Aku bingung arep ngomong apa. Nggih. Jadi watuk kok ninggal. Nggih. Terus sembrono, Pak. Watuk ndang ngombe Putreksi, Mbak. Bahaya tenan. Watuk sedina sedinten. Watuk mek sedina sewengi. Nggih. Wah, kalau kata watuk sedina sewengi diampiri Israel. Nggih, Ya Allah. Pun ya Allah. Anu Gus, kula disepunten kalih Gus baru niki wau semayan jane kula. Semayan. Sareng nggih. Enten acara teng mriko. Oh, nggih terus. Nggih, kula semayan badhe tanglet niku lho. Lah kula niki mak selawatan niku mboten saged nyanyi. Lah saged iki mok joget-joget tok ngoten niku. Maksudnya ora apal. Lah nggih mboten apa. Apa mboten